Waosan cariyos cerkak irah-irahan bocah kesasar ing pasar anggitaning klasik. Esuk-esuk Dika diajak ibune menyang pasar kanggo tuku sayuran. Pasare rame banget, wong-wong padha dol tinuku. Dika sing seneng mlaku-mlaku banjur melu ndelok jajanan tanpa nggatekake ibune. Ora suwe, Dika sadar yen ibune ora ana. Pikirane langsung bingung lan mripate ndelik-ndelik goleki ibune. Loh, ibu neng ndi ya? Kula ketinggalan ta iki. Dika tambah panik amarga pasar saya rame. Ana penjual buah sing weruh Dika nggawa tas cilik karo wajah bingung. Le, kowe kenapa kok kaya bingung ngono? Aku kelalen karo ibu, Bu. Aku ora ngerti dalane bali. Ora apa-apa, kene dhisik wae. Ayo tak bantu telponi ibu. Penjual mau banjur nyoba takon karo wong-wong sekitar, nanging ora ana sing ngerti. Ora suwe, ibune Dika lari-lari menyang arah lapak penjual buah. Dika, kowe ana kene to, Le? Ibu kuatir banget. Nyuwun sepura, Bu. Dika kelingan jajanan terus adoh saka ibu. Penjual buah iku banjur mesem. Sing penting wis ketemu. Ojo adoh-adoh meneh ya, Le. Matur nuwun sanget, Bu. Sampun bantu anak kula. Ibu banjur nyekel tangane Dika erat-erat. Dika janji ora bakal sembarangan adoh saka ibune meneh. Saka kedadian mau, Dika mangerteni yen ati-ati lan tetep cedhak karo wong tuwa iku penting banget. Dheweke uga sinau supaya ora gampang kegodha jajanan utawa keramaian ing papan umum. Nanging sing penting Dika rumangsa matur nuwun amarga ana wong apik sing gelem nulungi nalika dheweke kesasar.